dolanan wit wow kok ora ndang wis karepmu piye. Ayo Bagong yen wis bosen melu karo Janaka Pinggata kowe Bagong. Syukur. Syukur. Bocah ora gugu karo gerang. Ayo. Syukur. Rumangsaku. Pinggata wae Bagong. Pandu. Aku wis momong karo turunmu Pandu. Terusno. Kelako tak pecah sirahmu. Nguman-uman kelawan Geng Rama sing wis ora ana jenempana angin cenanding tepet suci. Ya biasa aku wis ora bisa momong karo putumu. Aja kok terusake Bagong. Yang Palasara aku wis ora kuat momong karo turun-turunmu. Ayo terusno. Palasara ki anake sapa, Mas? Kuwi anake sapa? Kuwi anake Sakri. Sakri, aku wis ora kuat momong karo turun-turunmu. Sakri ki anake sapa? Kuwi anake Sekutrem. Tentrem. Manungsa ora tata. Bagong rendeng kowe wis nguman-nguman kalawan dhuwure Janaka ndirasa tendhok kalawan kowe Bagong. Mulat kang saka kowe aku nyuwun pangapura karo kowe ya Bagong. Kowe njaluk apa tak turuti nya Bagong. Iki ana dhuwit 100.000 tampan ana. Bagong ana dhuwit 100.000 tampan ana. Moh, aku moh dhuwit 100.000. Lah kowe arep nyuwun apa? Aku nyuwun duwite gareng mung 1.000. 100.000 ki akeh. Akeh yo mening aku pilih duwite gareng 1.000. Loro gareng. Kula Iki malah pilih duitmu 1.000 kowe ndite 1.000 wenehno Bagong. waduh doh, ngati-hati. Kementos. Kata duit 1.000 dinceng ae nya 1.000. Jajul sisane kok. Golek rupa ning ngarepe juragane. Kementos. Duit 1.000 wis diparingke kowe arep nyuwun apa meneh tak turuti Bagong. Kula nyuwun kathoke Petrus. Kula nyuwun kathoke Petrus sing dinggo niku. Petrus, Nut. Kathokmu wenehno Bagong mengko tak ijoli. Bagong iki wedhus kok nyate kok. Kathoke kok dijaluk. Noh, wis. Pen, aku tak kathokan cendak tok. Rumangsaku kathoke Petrus wis diparingke kowe nyuwun apa maneh Bagong tak turuti. Kula nyuwun dompete Semar. Semar. Dompetmu wenehno Bagong. Wih. Dompet isi wur karo sek iki mbok jaluknya. Menungso ora tata kowe ana wong kek kaya ngono. Bagong, Kula wis rumangsa kabeh diparingke kowe reh ning mengkono tutna lakuku ya Bagong. nggih kula dherekake. Marnala garing Petruk ayo tutna lakuku kang sebune cedhak marang Bimpa Makampang. Ayo nggih menawi mekaten wong ngestaken dawuh paduka. Ndara Karate pantam sumulung hamadang jroning pasarean ngrani watana remu kalingan nangrangan sang yah manahkung sumungkem kuleng
Oh, man, oh, Somaring tidak syarat dan arjuna kadherang tepat kono kawan. Asak jroning wana katangguh ari sayaksa pat ben pati galendra solae pindha sima binasan.
Oh! Tata Pandhawa tata Kadiwisaya Indraksa Sara Maruta wong tawana kana margana kanca Bayuwarayang wisian pagulingane mo ladalah bojreng-bojreng iblis lanat padha gojekan layak mampu kandhane lenga jaeng katon jebana saronajang barisaning Ratadana maduh baguse kaya dewa darat adya mandheka ngendi omah sapa jeneng ngendi omah ngaku kowe Gus buta lancang pangucapku gegoman seklimah tangan musrakatan kaya ngusah kidang menjangan itu muntrat kaya gremis yen nganti netesi busana lak seblak gendir pecah ndasmu waduh toplas ladak lire Satru iki ladak apa kowe arep ngopo Satru ngendi omah sapa jeneng buta ngendi dongko sapa prace kamu waduh junjung dongko junjung praceka nadyan aku buta ora mbledak saka kayu watu Tretesa inten buta iku dongko panggonan praceka arane iya Gus aku wadya bala saka Giribajra aranku dedya kala salukat katut ing barat balik takon Satru ngendi omahmu sapa jenengmu wong Gus Satru iku tanpa omah tanpa jeneng nanging minangka lan kekasih iku Satru waduh iya ngendi pinangkamu sapa kasihmu Mburi saka kasatriyan Madukara kasih Raden Arjuna ya Raden Janaka Risang Dananjaya Permadi ya Indratenaya bakal ngendi sedyamu Agus ngetutake klentek ing ati jumangkaing suku ora kena mbacot kudu bali ora ana awar-awaran janur kuning sirah buta pating jebobok tak sampar tak sandung rambutmu nyrimpet sikilku tak tigas jangkam ludek gregeri batam waduh toplas lakon iki margat newatimu seblak kemudo ngrangsang wandamu Gus
mempeng. Giri-giri nyolir praboto abang kawelakar mungsuh hamito lawan hagrolir simo manapto kadhe gayun manungru-nungru Satrio sapa dadi kasih Gus Satro Madukara kasih Raden Janaka buta saka Tetyagara Bedhut Cegara apa arep bela kancam ora trima patine rawang maju regane ngatu piye maju regane ngatu lena candha sampe pundak nek putung dadi loro upeke tak breokan
Juragan Singiriko. Rampung kowe genah. Singkiringo. Piye? Rambule buta wedok ora eneng singgahke penitine. Saru. Ndi, kancamu?
Narpati putra Hyang Dananjaya Katrina Narpati Kresna nguwun Derinta Sena Darbe tekatan prayoga Dimas Werkudara Arjuna lan sira yayi kembar bareng kagagowo wonten ingkang adhawuh Koko Prabu puniki Koko Prabu wonten ingkang adhawuh puniki Koko Prabu wonten ingkang adhawuh iki wis kasembadan marak swan ngarsane Koko Prabu Sri Bathara Kresna mongko miturut pangsiting dewa lamun Pandhawa sembada anggukah sinuwuning Ndarawati besok Bratayuda bakal ungguling jurit mulawet kang saka kuwi yayi bareng tak rasa-rasa yen nganti Pandhawa kumawane agan anggukah Koko Prabu kang lagi sare iki iku kalebu tindak kang murang susila di awit kang saka kuwi pun kakang trima mupo Puntadewa wedi marang sikuning dewa yayi ya siku dendaning jagat yen nganti sedulur nom Cumantaka ganggu gawe pepunden kang lagi kemati Nendra wis mangsa bodho sira bocah papat kepiye mungguh pramoyagamu Yayi Werkudara wah piye karepmu lah kok kakang arep malah ngendika kaya mengkono banjur gunane apa awake dhewe pating krembyah teko mrene iki mongko yen nganti kakang Kresna klakon dibuka dening Kurawa tegese besok Bratayuda Kurawa sing menang lah iki awake dhewe wis sowan mrene kok ora sida tumandang gugah kuwi piye karepmu bar kakangku aja gawe bingung sedulur kowe Nyai Werkudara bar kakangku apa Pandhawa kuwi cacahe pira Pandhawa kuwi cacahe 5 lagene ngerti lan eling yen Pandhawa ana 5 ora mung Puntadewa dhewe nanging gene teka perkara iki sira yayi mung gumantung marang pun kakang lah jarene Wisnu iku benelah panitise sing separo manitis marang Yayi Arjuna lah yen pancen temen-temen di Majanaka iku padha-padha titising Bathara Wisnu gene kok mung kendelan wae kok ora tanggap marang sak solaing Kang Raka Ndarawati kepiye Yayi Werkudara ya Yayi Arjuna Tanjo bolo Pandhawa ya kumulung mangusiring sata Kurawa nahan to kaya mangkono dupi sineblak sabda pangandika dening Kang Raka Prabu Puntadewa Dyang Arjuna tandya enget Purwa Duksina eling lamun Kang Raka Ndarawati iku nunggah titis Wisnu pramila sapandrat wis tanggap gadining sedya Resang Dananjaya sigra sedakep saluku juga jagat agung miwah alit wis kinukut mong kari sak mrica binubut tegasing mantram pangrunceting ingkang sinurung bentaring tapa brata katarima pangesti Sang Bagus datang kasat netra sawantah linang sukma atila raga risang sukma linuwe sumusa Kang Raka mring alam kadewatan
Tandya bala Pandhawa nyoba mulut pangusirek saka Kurawa tambah kongres Sukadite Petrunun kowe kok yo pinter Praga Sukma nggih kula kok sing marai sapa priwun sing marai Praga Sukma sapa bapakmu Semar nggih bapakmu Semar kae pinter ya Petro oh pinter sanget utane iki lho griyane tepada sanga mula ya kudu diuri-uri lan ya kudu dipercaya kan para muda-muda sing kaya aku nggih lan sing mboten urip-urip sampeyan sing ngelih lah kowe anake lanang kok ora bakal urip-urip iki piye priwun anake lanang kaya kowe kudune ya urip-urip karo kakekne Semar urip kula ngeyek-eyek kon mikir kakekne Semar mula ayo Petruk toto laku jantraku munggah marang kayangan nggih meneng ngaten kula ngestahaken dawuh monggo kula dherekaken Gus Citra kang pala tumingal prang campo samya ngedali leret adet wileteng kotok dah bangkok manguncani di bencang sangat jimicil Latinga ngedali wuwus Prasta Surawilaka Sang Raden Bagus pesat wonten ing Suralaya sing kegancang ingkang carita ing wonten ing Suralaya menika Sang Hyang Guru kadepan Sang Hyang Naroda samangke praptanipun Raden Narayana samangke andhaten kagiat ing samya mulat Sang Duryudana ilining memanis hambleber mringkang cipta sumarambah weh branti milahing ulun wayah ulun nggih Narayana kula wonten ngendi bahan ingkang dawuh ulun wis tanggap ing gati munggo apa marmane jeneng kita swaneng mring Suralaya inggih pun inggih Pengulun
Sira Kakang minangka dadi kandhangane Sang Hyang Wisnu ora suwe maneh bakal ngayahi jejibahan ampet yaiku dapuk dadi kusiring Bratayuda Jaya Binangun. Muni nggih Pekulun. Inggih labet saking awrating kewajiban kula Pekulun. Iya kula pun yang wis pana marang gregeting penggalih kita. Mangkene ya nggih sejatine kang sinebut Bratayuda mono gumelare awujud pengadilan suci tumrap kabeh tumitah ing jagat raya iki ya nggih Narayana iki Ruhanira Narayana mula sinebut pengadilan suci jalaran Bratayuda mono peperangan kang mawa titikan telung perkara yaiku siji dumadi tembung sapa nandur bakal ngunduh sapa utang kudu nyaur uga sinebut ngunduh waing pakarti titian kang angka loro yaiku ajang luwaring punagi utawa tagih tinagih nadar dene kang katelu iki kang luwih wigati yaiku sirnaning hampek angkara murka ing mangka saben sak tataran jaman tartamtu tasih wonten kemakon hampek candala ing tuwa angrembaka Pekulun menika kados pundi Pekulun iya bener aturira Kakang Kresna saklawase jagat iki gumelar antaraning kamurkan lan kasucen mau mesti tetep ana tumeka jaman Mahabharata iki tinulis ing jangka Bratayuda ana 12 nanging deleke mung 4 yaiku Bratayuda Sarikuda Palwaga peperangan antaraning Prabu Dasamuka kelawan Sri Rama Wijaya banjur kasusul Bratayuda pamuswa campuh perang antaraning Prabu Trembaka ing Pringgondane kelawan Prabu Pandhu ingkang angka 3 Bratayuda Gojali Suta yaiku peperangan antaraning bapa lan anak Sira Kakang Prabu Kresna lan Atmajanira Prabu Bama Narakasura kang mekasan sinebut Bratayuda Jaya Binangun perang suci antaraning Pandhawa kelawan Kurawa. Pundi nggih Pekulun? Sabibaripun Jaya Binangun menika tasih wonten Bratayuda malih Pekulun. Iya ya nggih isih ana nanging ya mung apa jenenge Bratayuda mau wektu iki isih sinandhi kelawan para Jawata. Pundi nggih? Labet kewajiban kula mangke menika minangka dados kusiring Bratayuda mbok inggih boten ketang namung dapur ancer-ancer wonten dangange penggalih ingkang wayah paringana ngengkrengan menggak kados pundi dapukaning Senopati saha sinten ing kinodrat ungguling jurit Pekulun Narayana wonten dawuh yen babagan sapa kang menang lan sapa sing kalah iku ora perlu binuka kanthi melok ya mung adhedhasar paugeran tengara telung bab mau kae kena kanggo nitik lamun besok jroning Bratayuda ingkang unggul jurite yaiku para satra ingkang hampek suci jujur adil para marta kang sarta lambaran bebener nuli nggih Pekulun dene bab ancer-ancer ajon-ajon Senopati dimen digancarake dening Kakang Pekulun Kaneka Putra Kakang Naroda kula wonten ingkang dawuh Yayi Guru monggo Kakang kula aturi paring gancar ajon-ajon Senopati Bratayuda dhateng kang wayahipun Narayana. Pundi nggih ngestakaken dawuh Paduka Adi Guru. Kaya kang wis kadhawuhake dening Hyang Jagat Pratikah mau ya nggih. Dumadining Bratayuda mono ora adoh saka paugeran telu yaiku ngunduh waing pakarti luwaring punagi lan sirnaning angkara murka ya nggih Narayana. Inggih, mekaten ngestakaken dawuh kados pundi Pekulun? Semoga bab ajon-ajon Senopati iki mengko ya ora mleset saka titikan tetelune mau Senopati Pandhawa putra Wirata Harya Seta Utara lan Ratsangka sirna dening Bisma Salya lan Durna. Semono mau ya nggih. Anggone padha ngrengkepi janjine dhewe yaiku saguh belani Pandhawa nganti temeka tetesing ludira kang mekasan. Menika ing sepisan Pekulun. Ya. Sabanjure Senopati Agung saka barisan Kurawa Begawan Bisma kang misuwur digdaya linuwih ora bisa mati yen ora saka karepe dhewe. Nanging ngagawa wis tinulis kudu ngunduh waing panggawe. Dheweke kapeksa gugur dening Senopati wanita saka bala Pandhawa yaiku adimu Warasikandi. Inggih, salajengipun kados pundi? Sabanjure barisan Pandhawa mendelong sak bebandel jalaran anakmu Abimanyu gugur rinanjap gegaman dening Kurawa nganti tatu arang kranjang ya nggih iki mung pucukaning dedongeng Bratayuda. Inggih Pekulun. Lah bubar Abimanyu banjur kasusul Gatotkaca uga gugur dening Basukarna jalaran kejaba netepi bebasan curiga manjing marangka anakmu tetuka mau ya kudu netepi janjine marang pamane yaiku Kalabendana. Lajeng putra-putra Pandhawa sanesipun kados pundi?
Adi Guru wonten ingkang adhawuh. Babakan putra-putra Pandhawa kados pundi? Inggih, kados pundi Kakang Kaneka putra kula aturi gancaraken sekedhik kemawon. Ya ya. Ner Narayana wonten dawuh, putra-putra Pandhawa iku mengko bakal tumpes jroning Bratayuda, mengkono mau ya merga saka ucape Arjuna dhewe. Dok nalika madeg pendhita ana Indrakila peparab begawan ciptaning biyen kae. Dheweke nenuwun marang Hyang Maha Agung supaya besok Bratayuda Pandhawa pinaringana ungguling jurit. Panyuwune Janaka mangkono mau babul nake lali ora nyuwunake kawilujenganing anak-anake. Mula babaring lakon kabeh putra-putra Pandhawa mau siji wae ora ana sing keri tumpes tapis tanpa sisa ya mung ing kene jeneng ulun ora ngendikake lelakon siji-siji sabab wektune winates nggih wektune susukan. Inggih kados pundi sabanjure Begawan Durna gugur dening Trusna Jumena Jayadrata sirna dening si Janaka Burisra mati dening adhimu Setyaki. Ratu Ngawangga Karna Bayusira gugur tiga janggane dening Arjuna tumuli Prabu Salya seda dening si Puntadewa. Sengkuni dibeset kulite nganti mati dening Werkudara. Semono uga kang pungkasane Duryudana remuk mentise dadi lan patine dening adhimu Panenggak. Kabeh mau ya mung padha dening ngundhuh poing panggawe nggih. Nuwun inggih. Menawi mekaten kula kedah kados pundi pekulun jeneng kita kudu kajaba Narayana wiwit dina iki pusaka kita kang awujud kembang Wijaya Kusma wis bakal diusabda kandhat ilang dayane wis ora tumama kanggo ngusadani lara lan ora bisa kanggo malyakake mati nggih iki wis teka pepesti dalanan titah ing nandhang lara utawa mati ing jaman Bratayuda iki mengko wis kalebu jroning pepesthen ora kena diwiradati maneh tuh nggih pekulun ya mong mbok menawa jeneng kita besok isih bisa menangi jaman Kalimataya nggih kembang Wijaya Kusuma mau labuhen ana ing Dwipa Makambak ingkang samengko sira anggota apa sariku nggih nuwun inggih ngestaken dawuh nuwun inggih boten langkung nyuwun pamit saha nyuwun pangestu pekulun iya ya ulun panggal puja Raharja Wisnu sing ati-ati ya nggih Narayana inggih pekulun. Ngendra mangungkong kaduwari wah melena tanpa kanen yen tan tulus mengku sanjah utama mangsa sompong usnya iki kok nading mati kang wis nyari rasukma iki kula kang rayi panengah bekti kula ya bektimu tak nampa kok karo Petruk barang nggih bekti kula Gus ya Petruk tak tampa bekti kula Ndara Maryana ya wis Maryana ranyang wong edan iki Narayana kok Maryana lah kok punakawane mung kowe dhewe ijen lah Bagong ning lu apa ora sakniki niku kanca-kanca
Gulang Datan niku do usaha dhewe-dhewe kok, Dek. Usaha kepiye? Lah nggih kahanan sepi kados mekaten nek jagake Ndara Janaka tok nggih pun arang-arang nyang niki. Sura nggih pun sepi. Saniki pun disamben dhewe-dhewe enten sing dalang sedek campur sari. Enten sing ngelus-ngelus jaran. Enten sing pundi-pundi. Bagong samben apa? Bagong niku sambene dodol kathok klambi. Bagong nggih, lah ya malah apik bakul kathok klambi. Pripun kathok klambi niku didol niku nggo nyambung umur. Sampeyan niku enten sing ceper niku adol sabuk ngono nggih enten. Nggih werna-werna pancen dalang niku. Sabuke mriko niku 45 didol teng kula nggih 50 lho. Guru dinggo ya mbaten 5.000. Kakang Mas Pramila kula kraya-raya sumusa mriki menika ladhet ngestuaken dawuh timbalanipun Kala Prabu Puntadewa. Kinen anggen paduka tapa nendra jalaran mitrut pangsiting Hyang Maha Agung ing antawisipun Pandhawa kula sinten ingkang saged anggikah Kala Prabu Resna inggih menika ingkang badhe ungguling jurit. Benjang Bratayuda Jaya binangun ingkang menika kula aturi welas dhateng ingkang rayi para Pandhawa. Monggo enggal kula dherekaken wungu saking sare Kakang Mas. Oh kuwi to pamrihmu? Inggih. Yen wis nyadi bisa nggugah nggonku turu besok Bratayuda Pandhawa bakal menang. Ngono to karepmu? Inggih. Oh iya. Ngerti ya, Di. Iki mau pun Kakang mentas ngadhep marang ngarsane Sang Hyang Jagat Giripati cumadha jejiban. Besok Bratayuda Jaya binangun dene kepiye sabda pangandikane Sang Hyang Guru ora perlu tak kandhakake sebab iki dudu wajibmu. Inggih. Lah kados pundi? Ya mung nitik anggonmu bisa sumusul pun Kakang mrene iki menatandani yen ana titik-titik bakal kabul panyuwunmu Di. Benjang Bratayuda Pandhawa badhe unggul Kakang Mas. Ajake mengkono. Waduh ngaturaken gunging panuwun pingaraos sing manah kula. Kok sik to? Aja kesusu bunga dhisik kados pundi. Senajan Pandhawa mengko bakal menang nanging saiki upama. Iki mung upama. Inggih. Pandhawa menang ungguling jurit nanging upama putra-putramu Pandhawa padha gugur ora madari palagan kepiye Permadi? Waduh Kakang Mas. Lajeng menapa gunanipun Pandhawa ungguling perang mawi anak-anak kula sami sirna margalayu. Lajeng kula mimpang perang menika badhe kangge menapa saha sinten ing badhe nglajengaken labetan kula tinimbang dadak ngorbanaken putra-putra luwung Bratayuda dipun wurungaken kemawon Kakang Mas. Permati wonten dawuh. Tangismu kang mengkono mau dudu tangise lelananing jagat jagoning dewa nanging tangise bocah cilik kang ditinggal biyunge menyang pasar kekitrang tanpa dula. Tumrap para satra ingkang wis bontos tekate 1 pesti 2 jodho 3 wahyu 4 pangkat 5 bandha mono ora dirembug. Jalaran kabeh mau dudu garapaning titah nanging muhung purba masane Sang Jagat Girirata. Inggih. Apa maneh yen sing tok tangisi kuwi mau anak-anakmu bakal gugur jroning Bratayuda. Wah, lali semi Di. Lali semi sebab apa jalaran Siadi kudu eling yen Bratayuda mono perang suci. Iku dudu perang rebut kamukten kanggo keluarga kuwi dudu. Bratayuda iku perang ing watak suci nyirnakake angkara murka utawa senaning kamurkan gumanti jaman anyar ing tata raharja Di. Mulane aja maneh kok garwa putra ing gugur. Lah mbok uripmu dhewe to yen perlu kok udhokake lan kok lilakake. Inggih. Upama ngengrenganku iki mau sarwa ngepesi aja kuwatir Di. Sapa kang gugur ana Bratayuda mongko labuh kautaman ing kono baline nyang ngayuwanan wis cinadhong swarga tundha sanga. Inggih. Mula yen sira nyanyi mireng dongengku bab bakal jayaning Pandhawa mengkono maku banjur kesusu bunga-bunga dhisik. Aja kesusu bunga kudu kok tata lahir batinmu. Apa Siadi wis yoga nampani kemenangan apa durung sabab tias unggul ing jurit nanging yen atimu isih kabanda dening katresnan kumarga kaya mengkono iku mau kabeh bakal muspradi tanpa guna. Inggih. Nanging menapa lepat menawi kula tresna dhateng anak-anak kula. Ya ora luput wong tuwa tresnani anak kuwi bener nanging jejering satira Di. Siadi kudu bisa nglungguhake pilahing katresnan lan kewajiban.
Antaraning tresna lan wajib mau kudu pilah mapan-mane dhewe-dhewe. Kapan kudu nandukake katresnan lan kapan kudu nindakake kewajiban iku kudu wijandi. Aja warsa sabab yen nganti campur bawur banjur sirna jiwane kasatriyan. Wekasan ya mung gonyak ganyuk nang semidi. Mekaten Kakang Mas. Iya. Mula kang saka kuwi oleh ora abot kowe kepiye? Wong nyatane bubar perang gedhe mengko negara bakal bubrah bosah baseh lebur dadi awu. Kono kene kahanane wong sarwa susah, sedih, lara lan pati. Ing kono Siadi sedina-dina bakal mirengake tangise waranda lan bocah lolo kang padha tininggal mati guru, nadi sarta wong tuane. Inggih. Kudu kok dandani, kudu kok upakara mbaka sithik wiwit saka panguripan pasraungan panembah lan sak banjure tumeka bab katentremaning sarta panatan praja saengga sampurna. Inggih. Mula yen dina-dina uripmu kok wiwiti saka tresnani keluarga, iku tegese Yayi Permadi durung siaga nampa kamenangan. Ingkang saka kuwi saiki Yayi Gaibe dak tari bilen salah siji. Inggih, kados pundi? Pilihipun Kakang Kondur Nyang Marcapada apa pilih ora? Yen aku kok jak bali Yayi Permadi kudu ngugemi jiwa satriyanmu. Aja gembeng, aja cengeng nanging yen atimu isih goreh rongeh mung gagas margamu dhewe, ya wis Narayana trima ora bali. Aku kerasan mapan ana kayangan kene malah nyampleng rasane ngatiku. Waduh Kakang Mas, monggo kula aturi wangsul Kakang Mas. Ragakumu kaya nang kene. Kok ora nang. Kaya ora ngursinden. Gong, kowe muruh ragaku, Gong. Ora weruh, Truk. Aja kok deleke, Gong. Ayo ragaku kok golek ora? Ora mau goleki. Aku mlebu ning ragamu ki apa? Aja ya, Truk. Aku ora ngerti ragamu terus Mlebu ki apa? Alah, Truk. Alah, Truk. Raga kaya ngene kok dileboni nyawa loro. Alah, Truk. Sesak ya, Truk. Sesak yo men. Alah, Truk, aja medun-medun ya, Truk. Alah. Truk, metu ya, Truk. Gone sesak lah. Lek malah medun karemu piye? Ayo mbok belekke ora ngono wae. Iki sing ngerti ragaku mung kowe. Lho, ning mburi kono tak huruki dami. Oh, wedhus eleke. Oh. Wis malah gatel kabeh. Tak kok iki nyate wedhus kok karo rombongan dhewe kok rokok dileke. Koko Prabu. Piye Yayi? Yayi Arjuna. Monggo Koko Prabu. Kula aturi kalian
Kok Prabu Indrawati lah kok ora kowe dhewe syaratipun ngirang lho syarate kurang kepiye menawi mboten paduka Prabu kula kinten dereng saged wungu dadi mangkono inggih Prabu dadi kudu pun kakang dhewe sing kudu wungu inggih Prabu Koko Prabu Indrawati sembah kula Koko Prabu monggo aturi wungu kula pun muntuk ngaturaken sembah pangabekti kula mboten kiyat nampi sembahipun Nyai Samyaji. Karana paduka menika nggih dewa Bathara Darma. Sembah kula kemawon. Kula inggih mboten kiyat. Anampi sembah paduka Prabu karana paduka menika nggih dewa Sanghyang Bathara Wisnu. Ya ya. Menawi kanten inggih ya aja ngoyak-oyak to. Lah salahe mau didawak-dawake. Monggo lakon sedawa ya kok. Engko jek apus-apusan barang lho kok. Lah ya piye ora to. Tak senengku kok kari-kari dhewe teko jam 5 ya men kok. Kula ingkang saged wungu kadang kula Kyai Arjuna pramila nyanyi sring sen jagat saesunipun kula badhe dados kusiripun para Pandhawa. Nyai Prabu Duryudana. Nggih. Kula tampi dawa sami-sami Nyai. Monggo Prabu Indrawati Boyo kempaten negari Ngastina. Karana kula ingkang saged mungu rumiyin tinimbang kadang kula para Pandhawa kula ingkang mungu rumiyin. Kados pundi kula ingkang mungu paduka rumiyin tinimbang Pandhawa-Pandhawa menika mungu paduka menika kentun piyambak. Romas kula ingkang saged nggigah kula menika kadang kula Nyai Arjuna mboten. Pramuka Boyo kempaten negari Cina. Nggih. Menika sapa duka mekaten? Inggih. Kula sagah kabeh dumateng negari Ngastina nanging kula aturi milih. Milih kados pundi? Nyai Prabu Duryudana pilih Nalendra cacah 1000 negari menapa pilih pun Kakang Indrawati. Benjang tumapaking perang Bratayuda Jaya binangun paduka menika pilih Nalendra cacah 1000 negari menapa pilih Nalendra pun Kakang Indrawati. Dipikir niku dipikir. Besok niku Bratayuda niku sampeyan niku pilih ratu cacah 1000 napa pilih ratu siji ireng niki. Siji ireng, siji padha karo niki. Pilih priwo niku dipikir. Ratu 1000 negari niku sak patihe. Nggih sak patihipun. Patih jaba patih jero. Nggih. Ratune 1000 patih jaba 1000
patih jero 1000. 1000 tambah 1000 tambah 1000. 1000 tambah 1000 tambah 1000 kabeh ana 3,5 juta. Nggih. 3.000 sampeyan kok ya bodhone. Dados nayakane niku nggih kuatah sanget. Inggih sak nayakanipun negari. Wah, sak prajurite. Inggih sak prajuritipun. Wah, miyun mboten panyuta-yuta. Nggih, mayuta-yuta. Lah terus pilih wong siji napa pilih wong 1000 lho ngeten. Pramila Sriksen jagat saisinipun kula pilih Nalendra cacah 1000 negari. Sriksen jagat saisinipun nyanyi. Boten kintu to nyanyi? Boten. Kula pilih ratu tata 1000 negara, ratu siji ora nguripi. Nek wong 1000 kuwi nguripi. Wong siji niku nek pinter, niku nguripi. Ning nek wong 1000 niku kok kan krembyah kan cacah mung kok kan panganan tok niku lha ngebak-ngebake bis. Nek napa-napa. Kula pilih ratu tata 1000 negari kula bare masuk mata negari truk. Monggo kok, Dak. Ditutke lakune Kyai Prabu Duryudana iki mengko bakal ana bali maneh Kyai. Ya, bisa dawuh. Yo polo mandrom yo bukulo mangusiring soto kurawa tamagung kesru kadiden kados pundi Ger? Saged pikantuk damel. Lho, saged pikantuk damel dos pundi? Kula saged pikantuk damel. Lah nggih. Pikantuk damel dos pundi Ger? Lah Kyai Kok Prabu Sinuwun Bathara Indrawati dos pundi? Wonten pundi papanipun? Sambil mari kisah mawon. Kisah pripun? Mau kisah mawon. Sampeyan nuwun mati Bu. Marang bingung-bingungke. Lah nggih, kula niku taken. Taken pripun? Pundi nggih? Wah, kok Prabu Kresna mboten kersa kula boyong badhe kula rada bare peksa Werkudara ngamuk. Kula dipun ceceki. Iki tos pundi bawa? Lah ngono. Lah kok iki do koyak-koyak kaya. Oh, wis ora karuan kabeh. An mawon nggih rusuh dhateng Dwita. Ing Tlaga Dwita kula aturi madul keng Raka Mandura kemawon nggih. Kula aturi madul keng Raka Mandura kemawon. Sampeyan niku kok malah pilih Ratu 1000 negari niku dos pundi? Kula pilih Ratu 1000 negari. 1000 negari niku benjang Bratayuda. Kula saged unggul ing yuda. Karo kula dibiyantu Nalendra cacah 1000. Nggih, ning niku njing ben mati kabeh. Ngertos sampeyan? Ratu elik-elik lemu-lemu lorek-lorek brengos-brengosen niku mati kabeh niku. Kok niku pun mboten napa-napane modiar kabeh lorek elik-elik niku lah. Tur gapite niku mboten suwu lah gapite niku lah preng-preng niku. Niku dasane ratu saking ceper. Nika sing lemu dhewe nika. Aten sing ratu saking jiring niku. Oh niku elik-elik kabeh niku. Ha niku mengke mati kabeh Bratayuda ning Sinuwun Ndarawati menika setunggal dasare nggih piyayine bagus dasare iki nggih. Dasar turun ratu lho ngoten. Oh niku Bratayuda niku sampeyan niku saged ngrangkul Sinuwun Ndarawati niku mboten nek sampeyan niku badhe kalah. Sebab napa Sinuwun Ndarawati menika mau titising Bathara Wisnu kagungan pusaka menapa-menapa. Menawi Sinuwun Ndarawati menika sampun Dewi Krama, wah saged gulung jagat menika. Nger dos pundi kok sampeyan niku malah pilih
Ratu Caca Sewu Negari kuwi tos pundi? Monggo semusa keng neraka kemawon dumateng Ditama.